Assalamualaikum bolo gabut alias BBQ. Oke, alhamdulillah iki pemanas tabung melon versi kedua. Wis. Jadi ono apa? Termostat iki ya, termostat juga termostat digital ya. Jadi atur saka kene bolo, pak panase sepiro ngono ya. Iki dites yo saiki. Tak kei nganu 12 volt iki. Nah, kok ngono. Nah, wis nyala to. Iki tak kei batas sekitar 100 derajat lah. Engko dadi nek wis 100 derajat iki engko mati dhewe pola. Mati engko tekan panas nganti 100 derajat mati ngono kuwi. Terus yo saiki tes-tesan pola dites. Kan sensor tak teleh nang kene iki sensore. Ini bentuknya kok ngene. Oh, bentuke sik. Bentuke luwih ramping ra sangar kaya maune ya, Po. Bentuke luwih slim. Oke, iki sing versi keduane. Oke, iki nganggo pemanas kuwi lho. Pemanas apa Magicom ya. Ya iki cara settingnya bolo. Jadi nek kene ono tulisan setting, iki ono plus, iki ono main ya. Jadi setelane nang kene iki di setting. Nah, iki kan tak gawe 100 yo. Iki dikurangi kudu cepet bolo. Nah, iki dikurangi arep digawe piro ngono kuwi. Kita gawe 90 misal. Waduh kok kujulen bolo. Jak kurangi dadi 90 misal. Yo. Nah, iki 90 ngene wis enteni bae engko ngeset dhewe. Nah, wis dadi kaya kuwi. Terus iki nek misal dipanasi nganti 90 derajat. Engko dheweke apa bakal mati ya. Iki nek posisi ngene posisi nyala iki. Iki lete nyala. Iki misal tak panasi. Nah, tak panasi ngene iki. Ya apa rek iki. Nah, kuwi. Munggah kuwi ne. Munggah terus ngono kuwi. Nanti tekan 90 derajat engko mati iki. Oh iki bola. Nah, kan mati lete. Nah, ngene semudun. Engko kuwi meneh. Apa wis mudhun engko nyala meneh. Batese nah. Dhewe nyala meneh. Nek wis mudhun saka 90 derajat dhewe nyala meneh. Kok ngono cara settingnya ya. Oke, simple, gampang, tur yo murah iki. Oke. Wis kabeh mungkin ya. Iki bentuke kok ngene, iki dadi engko tak tes apa ya? Hasilnya priye. Nek sing wingi sing nganggo apa ki resistor wingi kacau bola nek pas short bahaya iso konslet. Dadi yo wingi untung tak wae kuwi, tak wae sekring dadi konslet sekringe pedhot ngono kuwi. Dadi yo ya iki nganggo sing iki coba nek misale kok iki sik urung maksimal engko nganggo sing versi ketiga. Golek versi sing ketiga. Iki versi kedua nih. Oke, ya mungkin cukup sekian ya untuk video kali ini. Matur nuwun wis ngansani. Yes, sampai jumpa. Salam irit mencerit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.